Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang buka saya teh mas. Nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rinenggo sagunging pahurmatan. Dumateng para pepunden, para sesepuh pinisepuh mewah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten. Sumrambah dumateng para tetunggiling praja ingkang hamengku bumi Kujung, Desa Kujung, Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban dalah sedaya prangkatipun. Ingkang pantes katuran sagunging pahurmatan. Utawi panjenenganipun para priya agung daraing nata, para sarjana sujananing budi, para pangemban panembating praja, para satriyaning negari minangka pandam pandoming para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pahurmatan. Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para baraya wirawiyata ingkang marsudi ing reh kridaning budaya mayangkarya. Para poma labet praja ingkang mahambek luhuring dharma. Mewah para kadang sutresna muda werda ingkang pantes sinudarsana. Punapa dene para tamu kakung Sumawana putri ingkang dahat kalengga murdaning akrami. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu mewah ngaturaken sewu agunging aksama. Mugi pinarengna kawula hambuka wiwaraning suka, wenganing wicara dwaraning kandha. Nuwun inggih mradapa awit saking keparengipun para kadang-kadang masyarakat Desa Kujung ingkang sampun kabentuk panitia ingkang mengku gati. Kawula piniji hanjejeri minangka pangendali wara saperlu mratitesaken murih rancaking titilaksana adicara pawiwahan. Prasaja hari kalenggahan punika
Saderengipun kawula ngaturaken minggah reroncening tata adicara kinarya hamurwani lekas wekasing Kartika tining karya murih purwa Madyawasana tansah manggih rahayu kalis ing rubida nir ing sambikala sumangga langkung-langkung kawula dherekaken manungku puja ngunjukaken sembah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang murbeng dumadi ingkang sampun paring rahmat lan nikmat saha paring berkah pangestu dumateng kawula lan panjenengan sami boten kasupen mawantu-wantu salam saha sholawat katur kunjuk Nabi Agung nuwun inggih Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring obor pepadang teteken kinarya tuntunan tumraping umat saindenge bawana ingkang hangrasa agami suci nuwun inggih Islam warisanipun Kanjeng Nabi Titi Pancasurya 8 Agustus warsa 2026 Masehi. Titi saniji surya kang sampun kapilih tumawah dinten Sabtu Pahing ngantos malem Minggu Legi. Minggu Pon. Dumateng sagung kang para rawuh. Kawula minangkani talang atur utawi sesulih saking para kadang-kadang masyarakat Desa Kujung kawula ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng siang jumbuh kalian undangan ingkang sampun sami sumebyar kinampi siji bapa saniji para kadang-kadang masyarakat Desa Kujung ngawontenaken tasakurun ngaturaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti anggenipun paring panen raya jagung kang melimpah sehingga ing siang punika siang dalu ngawontenaken gebyar langen tayub gagrag Tuban ingkang dipun rawuhaken kalih Ibu Waranggana angka setunggal kusumaning ayuning Indrawati mijil saking Lamongan angka kalih kusumaning ayuning Weni mijil saking Kecamatan Montong Kabupaten Tuban kalih Ibu Waranggana badhe panglipur dumateng panjenengan sami sedinten sedalu kairing kalian seni karawitan ekseris puji laras bajul kliwon bocil ketipung kendang dipun asta Bapak Karto dibantu ketipung bocil Mas Jona Pratama Wirasuwara utawi penggirang panjenenganipun Bapak Dono Saputra Pangrajik Genting Bapak Tirta Raharjo dibantu kru keluarga ekseris puji laras bajul kliwon ingkang dipun sesepuhi Bapak Punjung saking Tlaga Pule Prunggahan Kulon Kecamatan Semanding Kadipaten
Tuban. Dipun kumandangaken kalian gemblek garing sound system ADH Audio ingkang dipun sesepuhi Pak Rizal saking Desa Kujung Kecamatan Widang Kabupaten Tuban. Wonten pucuk pimpinan ingkang kasebat pramugara wonten kalih setunggal kadang kawula sepuh Bapak Noto saking Desa Kujung. Angka kalih Narko Buwana Mijil saking Bogor Gua Lampes Desa Bektiharjo Kecamatan Semanding Kabupaten Tuban. Dumateng sagung kang para rawuh. Kula bali malih kawula anggen kala jejer wonten ngajengan panjenengan sami minangkani sesulih saking para kadang-kadang panitia penyelenggara langen pesan ing siang dalu punika. Hambok bilih para kadang-kadang panitia wonten kirang langkung anggenipun nampi rawuh panjenengan sami. Kawula nyuwun gunging samudra pangabsami sak ageng-agengipun. Boten kasoban ugi kawula pribadi wonten kirang langkung anggen kawula ngayahi wajib ing siang dalu mangke. Lenggahipun dating tata krama tendang tanduk. Kawula titah sak wantah boten pisah luput lan salah. Boten wonten tembung kang halus ucap kang manis namung kawula nyuwun gunging samudra pangabsami sak ageng-agengipun. Pungkasing atur ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufik walhidayah waridho warinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Ada nggih mekaten